rokokmu dengan sih. Marini ngomong kerja kelompok ya, anak mama. Ya. Ulang ngalit, ya belajar kelompok ah. Mama. Mama apa? Hah? Hah? Mam. Hah? Hah? Kon rokokan yo. Ku sopo rokokan? Hah? Dek, gak kalem rokokan lo yo. Di sekolah gak bareng lo. Ini lagu nom-nomani mama biyen rek lagu iki. Lho, apa iki? Lho kan, tenan arek iku rokokan, tenan mangkani mang abape mambu rokok. Sik kon, sik kon, sik kon, sik kon. Hei, iki lagu curah kok apa? Lagu curah kok apa? Hei, cari mang gak rokokan tapi kok rokokan. Yo no. Kon rokokan apa gak? Mboten, Bu De. Lambemu ireng ngetel kandel ngono ngomong gak rokokan. Iki pisan. Jare belajar kelompok. Ambune kok ngene kon glontak gak ana papamu jane wong sik sekolah rokokan. Engko lek wis kerja rokok-rokokan karepmu lek wis iso golek dhuwit dhewe.